Membat mayong kalau kowe eman-eman renek sing kenal bawamu kuwi. Iki lho karo wedok iki lho mari ngono mlebune ning kono. Piok mong nyangel ra. Tak percil, enak wong nonton kok protes iki sapa to kuwi? Iki lho mbok iki ndi? Aku Giman. Aku Giman Kurabuti. Mangsa aku kok membat mayong kalau kok eman-eman mlebune ning kono. sing deman wis ora enek wis kadol kabeh kok. Riko hangsun eman aku stresno marang sliramu diajeng wong melek sabar narimo wong melek sabar nerimo. Mas Dari. Umi Pak. Waduh, Pak iya aku. Kuwi bocah jujur, bocah polos. Salahe semir. Kok rambutmu ireng ya ora diceluk Pak. Nek aku nyelumi ya pantes. Piye, Nduk? Pripun, Kong? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Percil. Jeng dalu, Mak. Sehat nggih, Mas? Sehat alhamdulillah. Nggih. Teng dalem sik komplit ta? Komplit, mboten-mboten sekolah dol. Alhamdulillah, syukur. Nggih. Niki pun anu niki. Kula duet kalih niki. Nggih. Iki Nggih, nostalgia niki nggih. antara guru dan murid. Nggih, mboten menapa. Jane wis tak siriki lho. Lah ngapa? Aku aja diwarne karo iki karo Percil. Lah kaya Mas Kondang. Bah, Percil dijak. Padahal kula wis ora aru-aruan 3 tahun. Masyaallah. Jenengan sing telepon sinten, Mak? Nun, Sing telepon sinten? Pak Kondang. Nggih pun genah niku. Kula sing telepon Mas Dian. Mbak Dian. Dian. Aku ibu. Lah kowe iki bengi iki masa sing telepon Mas Kondang manajemenmu melu aku lho. Zaman Marakas aku melok sampean, nak saiki no. Waduh, lah iki. Wis opor bebek cukup awake dhewe. Nggih, non saya Pak Kondang mangke amplope kalih nggih ampun Waduh. setuju. Mboten iso tetep ten kula, Mas. Alah mbok potong mesti lek melok awakmu. Melok sampean mesti aku mbok potong. Lah kowe arep motong sapa? Nek ra motong kowe. Lho, ngeten iki lho. Wong Ngeten iki jarene kok guru lho. Dagelani karo dalangi padha nggawa catut e. Lah kok catut pripun to, Aku Pak? nyatut kowe dalangi sok nyatut yoga. Oh lah dalang B iki lan mboten. Lah kula panten nggawa catut lek dagelan nggawa senso malan ya. Senso nggih. Kowe engko gelem ra gelem bengi iki 2.500. Gah. Lah aku lah ning Jakarta lara 3-5 ora tak nyangi lho. Kuwi nek kowe nyang dhewe, wong ki kowe melu aku. Pun niki genah-genahe mawon kula tak tanglet Pak Kondang rin mawon nggih kersane mboten anu mangke. Sik to, Mas. Kudune bab kuwi dirembuk ning mburi kelir mawon. Ora iso Mboten saged. nang kene iki. Kedah teng mriki. Mula ora rukun lho kabeh padha golek menange dhewe-dhewe. Aja Niki meneh. mboten menang-menangan niki masalah duit ning omah dadi beras ya kok menang-menang. Yen ning panggunge sampean pamane ludrukan berdua padu ora apa-apa. Eling ki ning panggunge Dalang Cahya Kuntadi. Aja meneh kok panggonge dalang Cahya Kuntadi, wong ki usume ngeduk-ngedukne rega. Musim Sapa? pandemi iki piye dalange nek ra virtual 40-50 ki bareng virtual ngene iki 8,5 juta 7 juta dinyangi goblok. Fitnah, sampean fitnah, Bah. Ngono pelecehan karo seni dalang. Lah asline. Mboten 7,5, mboten 7,5, mboten 8 Pinten, Mas? juta. Pinten, Mas? 2,5. Wah, nomen ya nyeloten. Nggonku ki nek digawe 1,5 juta juangkep enek wong ngejak virtual Lah napa? kelenteng. Nyaput. Ro nasibe raine ya wis ora. Nyaput kok kelenteng bareng Kowe engko melu aku jak ning Jakarta mbok ya sing semringah. Sing semringah piye? semangat. Semangat kondi. Lah kowe lho mulai mau kok ndengklung ning isor pelem. Niki titipane gendut aku kon pengen iki. Kowe iki nyapa? Ya sedih, Pak. Sedih iki lho. Mosok Remarakas ora eling. Sik. Munggah ngadeg. Nah, ini cawisi panggung jembar kaya ngene kaya. Iki awake dhewe mlebu TV. Masih odek bengi TVRI awake dhewe gak ketut iki mlebu TV. Tapi jarene kadang-kadang wae iki.
Kadang dalang dugi niki. Dek bengi iki wani tombok. Nggih. Direktur TVRI. Badan pengawas TVRI. Nggih. Tapi gak mungkin ngundang aku karo kowe. Larang kok. Pokoknya bayar Pak Kabul. Kok sampean ngono ki. Dek bengi ora kabul hajate kira-kira. Ya ora. Ora ngundang awake dhewe kok. Ben. Ya Dagelan desa ora apa-apa. Desa gak apa-apa ya. Kene iki dialang kondang ya akeh. Wah, kathah mriki nggih. Ning yo duweke sithik-sithik. Kok iso duwe sithik-sithik sinten mana, Mbah? Apa meneh dalang brimob iki waintene. Dalang brimob sing piratine dhuwur. Iya, Dhuwur. kowe bolak-balik ngejak fotoe ora mangken kok bintang tamu kok percil karo Kiron. Lah larang. Aja meneh kok dalang brimob. Terus Kowe roh jenenge duwite kuwi ora kena diitung. sinten, Mbah? Ki Guna Tali Jendro. Wah, sae. Kowe golek bintang tamu ya sing murah-murah mbok karepe. Ya ora oleh ya urung wayahe. Lha kok aja meneh kuwi dalang Bandung jenenge Ki Sukiman ni kleruwe. Lah kleru piye? Aku diapuri Mas mantep jere kowe dek bengi teko. Lah kok Kamerun asli Kiron iki lho, Pak. Pak Sukiman wong dagelane Kamerun jere mengke Kiron nggih rawuh. Asem kae dagelan bosok kae. Lha ya ora oleh ngono. Ning kula tetep mbelani kalian dalang, Mbah. Pripun? Mergo niki situasine lak benten. Sing jenenge virtual niku hubungane kalian izin pentas. Leres. Menawi teng Karanganyar nggen kula maksimal iku jam 12 malam. Nggih. Sani yen wiwit jam 09.00 nganti jam 12 mung pirang jam niku mungan. Lah kok dagelane iso diirit. Nun? Banyol setengah jam ya iso lucu nek duweke. Nggih saged ning nun sewu mbayar ya men setengah jam ngoten lak ya anu mubadir to, Bang. Lah, Ngoten. Jere sama apa ora ngerti nek raiku karo percil kaya kotak amal. Iki wis nemen lho Mas iki wis. Nemen. Ning omah wis ora nek ora nek po. Sampeyan tak ceritani anakku. Anake percil nek mangan teng nggen kula gaber-gaber. Nggih. Segone iki rasane lemah ya. Iya ngancane ya bar. Pancene aku ya bar ngedol omah. Ngedol omah. Gaber-gaber tapi kayaknya alhamdulillah to saiki tekan kene, sampun ning dalan. Gampang sakniki ning perjalanan 2 jam gampang mundak-mandek kabahe. Dahar. Nyambut to, Pak? San mandek ning rest area. Mandek iki nyambut to? Dolan bathukmu. Mangan. Kebelet nguyuh kencing manis Oh. kondang. Lah aku tekok tok. Aku ki mung tekok genahne nyapa kok bolak-balik rest area mandek kuwi lho. Aku malah wani kencing manis kok timbang. Mbah Kiron tak Nggih, wertir. siap-siap. Pamundhute Ibu Hajah Istiqomah Kondang Sutrisno Nggih. pekaremane niku praolayar. Oh, ngoten. Ya iki Gap. ngadeg kabeh. Niki riyen Sinten? Nduk Umi Afifah. Umi. Ah, Niki niki lho. lho lah nggih mriki. Ah, nggih pinggir dhewe. Oh. Kleru sithik seneni. Niki lho Umi. Ah, nggih. Ayo jumenengo. Men Iki akrab, bagian men iso viral kaya tak Iki percil. Umi. Iki Dina, iki Dita, lagi Leni. Lah nyeluk kene piye? Dina Dita Leni. Oh iya. Banyolan lawas. Nggih, nggih, nggih. Ayo karmane Ibu. Mriki Duk, Hajah sama Istiqomah. Om sini sama Om. Nggih. Ya, kenal karo Cak Percil. Ah, kuwi Bareng lho. asma sinten, Dik? Nek aku putu. Ora usah wis tuwek. Lah aku nyadari kok le tuwek kok. Iya. Lah nek aku sakmene kenal cah ngono ki bongko dhewe no. Lah nyapa bongko. Aku nu gedabikan aku plonga. Bareng asma Aku sinten, Dik? nyadari. Umi, Pak. Waduh, Pak iya aku. Kuwi bocah jujur, bocah polos. Salahe semir. Kok rambutmu ireng ya ora diceluk, Pak. Nek aku nyelumi ya pantes. Piye, Nduk? Pripun, Kong? Wis. Lah nek kong ki ya lumrah to. Lah numpak. Ten pundi kong? Nggih, lah iya lho. Bareng kong iki kelingan klenteng wingi. Pripun? Lah sing lara nemen nek Kang Salam. Nggih. Lah sing mati Mbah Salam, Mbah Putri. Mbah Putri. Mbak Putri. Sing mati ki Mbah Wedok, Nggih. di Tukang Salam. Telung dinane putune diklumpukne. Wis ngene saiki karek Mbah Mukung. Kok sing mati ya Mbah Mudok sik to, Nduk, Le, kok gak Mbah Kung sik. Lah kok putune nek sing jane bener kowe Kung sing dhisik. Mbah Putri. Kuwi jenenge putu Kuwi durhaka. sumpah. Kuwi putu durhaka. Jane bener kowe sik Kung. Apa ya enek putu sampe kaya ngono. Enek anak Handono, Kang Salam terus muni cangkemmu kuwi.
Nggih, Mbak Umi. Iki nembang napa, Mak? Anu. Mangke bajute prau layar ning Mabawani sik, Nduk. Oh, ngoten. Nggih. Pas Morondo Semarang Oh, main ditek. Girane pundi? Wis monggo. Girane pundi, Dik? Kula Pulung Ponorogo. Masalah cah pulung to sampeanmu. Nggih. Layak disawang koyo Pakmu kenal karo iki ora? Mboten. Ora kenal. wong adoh kok. Nyapa ditekoni Ora kenal. Ya wis dudu apa-apa. dudu apa-apane. Mboke ku ya ora kenal, Mbok. Nggih. Cilik sih. Sedok gedhe Bawa, Nduk. kenek. Apa, Nduk? Ki Vira. Asmarandono. Oke, Oh, Asmarandono. Nggih, nggih, nggih. Ki sinden nang YouTube wah kenal. Umi Hafifah iku. Ki meh dadi gubernur Jawa Timur. Ibu Hafifah, Kofifah. Kofifah lagi. Bar dibantu bareng lah. Lah nggih. Gampang lalekno. Ayo. Nana. Iya, Nduk. Ayo. Nano. Ayo. Aja turu sore kaki. Kabeh wong ora oleh turu sore. Mergo ya ora iso turu ora enek dhuwit. Tembang dipaidu. Bang dipaidu lek ra kene. Dalang ya ora iso turu, yoga ya ora iso. Ketapet. Terus nado. Dewa nganglang jagat. Ana dewa ngangklang jagat. Kuwi dewa iki nang dhuwur-dhuwur kono. Iya. Dewane kena PPKM. Mosok dipateni lampune. Ora iso. Terus nado. Kuwi nyapa nyetel HP iki? Goblok ngono lho. Nek sinden suarane apik PBKS lho. Malah nyetel HP. Batere ram HP-ne. Aja nenek telepon. Wong enek swara kaya ngene kaya nyetel. Lha pancen penonton wayange beraneka ragam. Berane kale nyetel adoh kono. Nyapa kowe nyetel kelenteng barang. Apa teko kelenteng. Dalange cahya. Ayo nado. Cahe ndelok. Cah ireng ya. Nyangkeng bokor kencanane Kuwi dewa. Dewa Dewa ngaklang jagat. nyangking bokong. Bokor. Kong sapa? Bokong. Bokor. Bokor kencanane. Bokor kencanane bokong. Bokong emas. Ben wis to. Cuman sama Om aja ya. Nggih, Pak. Pak Meh. Om ndak bisa ya? Nggak bisa. Oh iya ndak apa-apa. Omplung, Pak. Salahe semir. Nyalani sebenarnya. Malah ketok tuwek. Sama Om. Pak. Ya wis to sembarang sak karepmu penting kowe gelem lho. Isine donga tetulak. Isine donga tetulak. Tolak sawan bali dalan. Sandang kelawan pangan Ngerti apa ora artine? Sapa? Donga tetulak iki. Apa? Ya donga nggo nolak Covid ki. Oh ngono. Lah sandang karo pangane Terus? bansos. Oh. Ning yo ora teko-teko. Suwi-suwi kok teko. Dengenane dikorupsi menterine no. Ya dengenane. Wong bansos yo dikorupsi. Bajingan ngono. Kuwi gubernur nyapa? Yo ben ta. Iki lho rungokne iki lho enak kok. Enake panganan. Nduk, terus Nduk. ya iku
kuwi bagiane. Bagiane sapa? Ya bagiane sapa sing napa? Lah jawabane bariki. Lah iki bagiane sapa ya bariki. Ayo. wong melek sabar narima wong melek sabar nerima. Gak patek percaya. Lho, iki diomongi tenan sampean iki. Kakean melek wis. Iki lek wong melek sabar nerima kuwi tekane yo ki mang. Mergo sabar karo narima. Iya, sabar karo nerima. Kowe diterima masa Wis 3 tahun. disabar-sabare ya ora nrimo. Ora usah nangis to, engko tak tumbasne. Es ya. Wanimu karo cah cilik. Napa sebabe kok sing kula aturi nembang kok Umi? Napa? Niki lek pamundhute Bu Istiqomah, Bu Nggih, Ajah. nggih Bu Ajah. Ciyayine asli saka Ponorogo, goleke sinden sing saka Ponorogo. Kowe tau ning sate jedes ora? dereng Kono iki wong wedoke disate kok. Omong apa to Sing Mbah? di sampeyan sing di. Sushi sate gule. Bakul kuwi kok. Enak kuwi nggone sushi. Sate niki nembangin apa, Mas? Anu, napa niku prau layar? Oh, prau layar. Nggih. Ugi kula aturaken dumateng Pak Sudir Ronggo Darsono, Nggih. kula katur Mas Agung Mulyanto. Nah, salam hormat. Matur nuwun kepareng nenggani kula. Ya. Sesuk idalak top kabeh. Keri mriki, Mbah, sesuk, Mbah. Ya tetep no. Nggih. Mas Kondang lek ndawuhi bengi ki tok. Nggih. Sesuk tetep keri. Loh, Nah. sampeyan kene sesuk. Lah kok gak ngomongi aku nyapu? Sampeyan kene karo sapa? Kowe iki urusane karo Iwan. Nyapa? Nyapa karo gendut iki? Gawe konten. Oh iya. Terus aku iya. Monggo dipun aturaken prau layar dados. Mas. Monggo Bu Ajah. Tunggal rumiyin. Yo. Yo kancane
Ponorogo. Nggih. Pulung Ponorogo. Rezekine agung panjang Yuswa. Amin. Amin ya rabbal Bocah alamin. Gunung niku. Cedake pokoke jangreka Ponorogo arep nang pulung tengah-tengah kono ana pohon minyak kayu putih. Oh, Ambune. Hutan minyak kayu putih. Bener Wah, Bener, Dok. Cek ta, Dok? Sik, Nduk ya. Pinggir dalan Nggih tasih. Jati sik. Jatine tesih. Lah iya. ning minyak kayu putih wit-wit kejak akeh. Tesih kathah. Nggonmu jek akeh apokat. Nggih tesih. Nah, jeruk wis renek jeruk pulung. Wonten. Isik. Jek akeh. Isik. Tesih. Ya syukur lah. Loh, piye to sampean? Arep ngopo terusan ki lho? Lah ya wis no jek akeh. Kowe bawa. Oh iya. Banyuwangen no. Nggih, Oh, nun saya iya. kula banyakin kalih anu. Boleh silakan memilih. Ah, Monggo. jenengan sing mboten sekeca. biasane. Alah ora ngono kok tak pilih ki ra srek engko. Gelang alit. Mumpung tak wene kamardikan lho, arang-arang petuk karo Madangkara. Nomor loro. Wah, jenengan Mas. Wis to tenan aku ikhlas lahir batin Ini lho, pilihan. pemene anu budgete piro no? Ora usah nggih budget. Anane kan pas seduluran. Intine lak nyengkuyung jenengan, ngono. Dene lek mangke niki kok sampean nesu. Ora wis to pilihan Lah sampean. aku kapan nesu no Kang. Ora yakin, wis to tudingan. Mane aku koyo gandeng-gandeng ngono kan. Ndak. Kaya gablek-gablek kok dhewe. Iya, niki mon nggih. Pundi? Diurut nggih. Sing pundi? Niki. Niki rada masuk angin, nggih. Oh. Sanes e cobi. Nggih. Aku lek Pundi sing pundi? kroso to ki mojane. Nggih. Kaya mirip kaya pas sing sakit, nggih. Niki mboten ono niki. Niku gringingen niki wau dadi Nggih, saged, ngoten. nggih. Pundi? Niki. Niki bojoku lampun Oh nggih. liyane Lah mawon. nggih, aku lak mriki mboten saged to Mas. Mboten saged. Niki. Nggih. Wah niku wau niku sikile rada kesleo niku Anu wau. sewu Sing kena Covid enten mboten. Nesu neh. Kabeh kok sinden bobrok. wah sinden ayu-ayu diloro kabeh. Ya nak diajeng nggih. Nah. Golekne sing menik-menik Lah iki niki lho. lho dedeke kalih kula pas. Nggih. Iki bocah iki mesti anu. Ane sinten Mbak? Bareng asma sinten? Ning omah rapas. Sik to tak ngadeg sik. Lah nggih ngadeg sik. Kula pun ngadeg ket wau kok. Lah iki lho. Elek to. Mas iki sing mahasiswa lho, dijak nggih, wong sing nggih. apik-apik. Nggih, sebenarnya. Ah, ngono kuwi. Nggih, bareng asma sinten? Nami kula diajeng. Diajeng. Nggih. Kuwi dalem saking pundi? Ini ki bapak ini ki jenenge diamput. Nyapot to. Sampeyan diajeng Pak Nggih, ini leres. diamput. Diajeng nggih. Olayak. Tuban. Nggih. Oh Tuban. Nun sewu pi dalem saking Tuban namine Jajeng. Remenan pedes nggih. Mboten niku. Mboten pedes. Mboten. Riyen remen pedes nyenan alite. Aja dipaksa to ngrasane dipaksa. Lha iki roh lho Mas. Aku teko bathuk-bathukane ketara kok. Oh nggih. Omahe madhep ngalor. Madhep endi? Idul. Biyen ngalor mbahmu biyen. Saking itu. Diongkek ngidul ya. Sampeyan kenal dagelan percil? Kenal to? Rak urip to sedel Nggih. ongkas. Nyapo? Sedel lekas nyapo? Sedel ongkas tanggapan. Rampung batal. Seneng. Ora apa-apa. Diajeng. Nggih. Larase Mas. Oke. Wah, iki leleng iki pisan. Wis ketok arine iki. Nyapo. Iki didelok ikatan cinta. Ya wong lho. Ikatan cinta. nek kowe ki ikatan bangu kok. Kita ikatan cinta kan lho Ikatan aku. cinta. Aku Al, iya toh. Aku Andin ya, Mas. Sama Nandin. Aku gapura. Wis mesti eleke, elek-elek Ora lan nesu. Iki mau saya nom-nom ini iki sampe Ket mau ngeblong terus abahe. rupamu boton tahne Adin. Kuwi alne ya aluminium. Kono ndang nembang sing apik. Lah yo sampean lungguh, sampean wis lerem sik lungguh. Lerem ora nyapa kok. Lungguh sik. Lungguhe kok mok kongkon ki lho. Iki lho aku tak nganu iki lho, dikongkon kae lho, dalange kae lho. Lah karepmu kok kuwi urusanmu karo dalange kok nyeneni aku. Menawi anu sepolak fisikipun sok-sok niku lak rada Nggih, kendun. Ini nggih. adalah kesempatan untuk Bagirun istirahat sebentar. Lah, sampean istirahat Ngoten lho, meneng Mbak. tek ning kono Ngoten lho. ngopi wong rokok. Karepe murid jenengan karepe ngoten niku. Istirahat sebentar, besok istirahatnya suwe. Mangsat. Ora enek wong gugah. Kula tak anu rin sekedap man nggih. Kula ngepas niki lho cucuk Di kula. napakne Niki kok lho. dianu. Berapa? Kok dianu dinapakne, Mas? Eman. Membat mayong kalau kowe eman-eman renek sing kenal bawamu kuwi. Iki lho karo wedok iki lho mari ngono mlebune ning kono. Puh.
Diomong yang ngelera. Tak percil, enak wong nonton kok protes iki sapa to kuwi? Iki lho mbok iki ndi? Aku Giman. Aku Giman Purabukti. Mangsa aku kok membet mayo. Kae lho kok eman-eman. Mlebune ning kono. Sing deman wis ora enek kok wis kadol kabeh kok. Riko hangsun eman. Alah. Aku stresno marang sliramu Diajeng. Awas lho Nduk, kena Covid lu. Jaga jarak. Isun wedi kelangan. Sik ta sik. Suaramu saking apike kancane Iwan ngampe turu nang pundak. Sampai bae kaya ditembangi. Oke. Iki lho. Ora ngantuk ya ndelok wayang bareng. Riko hangsun eman membiat mayon paman kados aku suarane Diajeng Ora Nggih, Kang. gending nyapa bawa Wira swara antenge kaya ngono bawa nyelentak nguri barang ekspresi iki ekspresi mosok suarane duat ngono ekspresi bah kok ya nyapa to ben ketok Banyuwangi iki ya udengan kok sing apik kok ora Bakom Rajar sapa iki piye ta piye nyapa mbok komi lho sing ngekom lho sapa nek iki mau gareng iso teles lho ndale dek-dek dhewe kok kok aku ngekom kuwi nyapa kok Iki dagelan kejem tenan lek iki. apa aku ngekom udeng kok titenono mulai aja bareng aku mobile dhewe kok nek rap oleh bar kowe bayaran res area mau cangkeme kene kene mangan 2.000 tok kowe kena 15 no balekno sing 13.000 walah 13.000 karo murid tak diitung lho murid ngerti Covid ora hitungan pemasukan renek kon pengeluaran balekno banyu susuku Lho. aku mau ngedot sampean kowe gami aku ora ya wis gending belambiangan ayo nyerambyai Nuswantara Banyuwangi kulon kono wetan segara daerahmu ra nek daratan blas lha nyapa to dar kulon gunung etan segara lagune kene iki lagune kuwi mbok ya ora dek daratan ya gunung ya segara ben etan gunung kulon segara kene manggon mah aku wis tuwek kok kok ora gelem musuh kaya ngono wanimu karo cacilike lho Alah. Bah jenengan iku pun sepuh. Kene lho. Napa kiyat nek ten mriki, Bah? lah dalah aku lak dikongkon ngono kuwi sampe gak kuat geblak aku umur 62 lumrah nggih tapi nek ditantang bocah kaya ngene iki siap sapa wong lanang ra kemritik ati bener Nah, iki. bener unine ra sampean apa kiyat lah nek mung percil apa to Nduk Lah napa? diduani aku tapi 10 tahun kepungkur wes Modalnya bar saderan lingkuh deh. Kok ngono tok? lor lan kidul alas angker nah ya ta Hah? etan gunung kulon Segara. segara etan lan kidul alas angker anak demit iki tulisane ngono kuwi tulisane kaya mbok dirubah kok ndi alas angker lor lan kidul bakul es lele nah ngono kan dadi bener estung Ya jadi arek kok ya. liwat belambiangan
Ayo Dik, delok ya Dik. Ya ampun, segorone gedine kaya ngono ya Dik. nggih, Mas. Kaya tresnaku marang sliramu. Nek bajule, lha iki lho bajule. Nyapa to? Segorone kok enek iwake hiu lha iki lho. Bubung romo ngonone aku Roman ya bebas wong salah Roman. pengen banyol kok. Roman iki Lah bebas. kok cemburu to? Cemburu bajule cemburu. Iya, cemburu. Cemburu ki ra iri hati. Hangkel liwat belambiangan Mas. Ojo takon tenan sangga tanah India gumelare. Kowe yo nganggo ambekan. Lah piye karepmu tak? Ayo kupingmu kuwi mandek sik, ambekan sik lagi ngrungokne gender. Nyapa to? Ora yo krungu to. Wong ora budaya. Kelone aku. Cangkemmu lho cocokno karo gender. Duk ngono. Ya becet kabeh. Pecak apa? Beset. Bisa yo ditambal. Tambal ya apa ban? Ban iki Kum. pedos. Lah. Tubles apa bayar? Bayar iku nyicil. Nyicil apa utang? Utang apa nyaur? Ayo sauran kowe utang aku. Lah utang kowe aku jarung nyaur. Ora 13.000 diitungno. Gumelareng Taman Sari Nuswantara. Gumelareng Taman Sari Nuswantara. Gumelareng Taman Sari Langsung napa? Mas, diaturaken ulang ndong-ndong nggih. Nggih. Siap. Jenengan suarane apik, Mbak diajeng ekspresine nggih. Nggih. Dua penabuhe kompak. Penabuhe kompak, suarane sing lanang apik, sing wedok ya ayu. Terus ning nek ora pas gamelan. Iki wis pas. Andung-andung to. Nggih. Ning neng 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 nanene nanene nanane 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 lho aku ora pas gamelan. Nanane nanane kowe lagi bulan. Nggih. Ning neng Iya, iya. neng Nyeng, nyeng, neng iya. nanene nanene nanane nanane ning neng aja muni tarik sis. Racakane Mbak ya. Aja gawe tarik sis. Lah nyapa? Ora ngerti. Yoga-yoga karo sindian akeh sing ditarik dhewe. Oh berarti enggak oleh ya. Sosok banyol. Sehat sis ngono ya. Sehat sis. Gerajakan ya, Dok. Siap. Ayo, Mbak, Mas gerajakan. Oke. Anu JP manut aturan kula nggih. Jelas saya manut teng kula. Loro apa telu hitungane? Telu. Bah, udengku anu lho. Kok munyer ae, Mas? Lho golek iki lho. Oke. Amit nun suwun. Ces. Manut niki. Monggo Pak yuk. Kuwi apa kuwi jenenge? Dirjen. Sing mageton apa jenenge? Cakedan. Aduh. Iki lembang golek jerigen bareng lho apa? Oh iki lho ngompakne yoga-yoga sing nom-nom ki lho, Bang. Masyaallah. Lah apa sok golek jerigen? Iki aku sing ngompakne. Kuwi jenenge iki apa? Dirjen. Rembamba. Iki apa iki? Deterjen. Iki lho apa? Kena anduk lho. Pusok. Nah. Apa iki? Pusaka. Anduk. Seneni Lutfi.
nesuan. Ya Mas, dirasakan Banyuwangi. Dados. Oke. Oh. Oh, pengen abahe, pengen. Ya, Bah sampun, Bah, makin mundak retak. Monggo. Makin mundak retak, Bah. Monggo. abahe pengen nyoba kok ono. Ayo, pengen nyoba. Terus ado. Longgoh ring pasir-pasiran. Semyur-semyuran. Samora.
Ngene-ngene mal. Sirah-sirah Sirah-sirah ambi kandangan gendeng asli Banyuwangian Welok jan arang-arang petuk ning kompak tenan iki. Wes. Jos nggih. Nih, anduke aja dikom iki nek dalang kok.